Oke, jumpa lagi bersama saya Wong Ganteng Sakdonyo. Mohon untuk tidak menyebutkan nama dan identitas siapapun dalam percakapan kita kali ini karena percakapan kita akan saya naikkan dalam konten YouTube saya. Ya, Bagaimana, Mas. Mbak? Mas, saya mau nanya ya, Mas. Saya Boleh. Bicara dulu ya. Boleh. Kan gini, Mas. Saya ikut majikan satu ini sudah 8 tahun dan ini kontrak kelima ya, Mas ya. Terus kan nenek tinggal di sini, anaknya tinggal di Kos WP kan. Kadang saya di sini, kadang saya di sana. Saya sudah tidak komplain. Ya udahlah, kerja sudah ikut nenek lama, udah tak lakoni, pokok saya kuat. Saya selalu ngalah begitu, Mas yo. Terus kan anaknya nenek ini kan punya gandengan, Mas yo, wedok odo wedok. Ya Mas. Oh. Nah, terus mari ngono kuwi, Mas. Perempuan sama perempuan. Ya, terus mari ngono kuwi, Mas. Kan dulu, Mas yo, dulu saya pernah bantu itu gandengannya itu sudah hampir 2 tahun lebih, ya kan, Mas. Dia kan ndak duwe pembantu, Mas yo. Pembantu niku sudah ngejeng 3 tapi ndak ono sing cocok, Mas. Sebulan keluar, 2 minggu sudah ndak betah. Oke lah, pembantu sudah keluar. Saya masuk bantu sampai 2 tahun lebih, ya Mas ya. Nah, terus ini Mas sekarang ya Mas, kan kakek sudah meninggal, ya. Terus kakek sudah meninggal, sedangkan itu si perempuan kan di Amerika, belum pulang ya. Terus saya kerja ke rumah anaknya nenek ya Mas. Di rumahnya nenek, masak di Kos WP, di rumahnya nenek di Kos WP. Oke lah, saya mikir Mas, toh itu anaknya nenek. Kan sebenarnya nggak boleh, saya yang ngalah. Oke lah, dengan kerendahan hati saya. Semua kalau ikhlas kan enteng toh Mas. Yo. Siap, laksanakan. Nah, ya, terus itu barusan Mas, anaknya nelpon ke saya. Terus? Bilang gini Mas, bilang gini, anu kamu nggak usah ke rumah saya lagi ya, yang seminggu 2 kali. Terus aku nanya, kemana? Ke rumah itu, gandengannya itu Mas. Ya saya nggak mau loh Mas. Terus, betul, terus? Saya menolak Mas, katanya betul. Gini, kamu dikasih uang, walaupun saya dikasih uang, saya nggak mau. Siap. Saya bener-bener nggak mau Mas, terus maksa Mas. Saya ini nggak pernah paksa, nggak pernah ini ke kamu, nggak pernah ini, nggak perlu, udah ngomel-ngomel. Dalam hati saya Mas, saya nggak mau pergi ke situ. Walaupun saya dikasih uang, saya tetap nggak mau. Bukannya saya itu nggak mau, saya sudah pergi ke rumahnya anaknya nenek. Karena itu anaknya nenek. Sedangkan yang satu ini kan orang Mas, saya nggak tahu. Terus saya menolak Mas, saya tidak mau. Ini marah dia Mas. Terus saya sendiri bilang, kalau dia marah Mas, terus minterminit saya. Karena dia nyuruh saya kerja di rumahnya itu, di Happy Valley itu. Apa saya keliru nolak itu Mas? Ya tidak, no. Tidak. Tidak ya Mas? Ya tidak, tapi sampean harus bisa buktiin. Ada chattingannya Mas, oke, ada lengkap, tak screenshot. Oke, siap. Beres wis. Ya wis, beres aman. Dulu Mas yo, pembantunya pergi sudah tak bantu 2 tahun, hampir 2,5 tahun. Gini. Oke lah ngalah aku rendah hati. Nggih, yo nopo. Sampean udah selesai belum ngomongnya? Sudah wis, sampean tak rungokno. Cuman saya minta itu, apakah saya salah kalau nolak suruhan anaknya nenek itu kerja di rumahnya yang pacarnya itu aja. Ya enggak salah. Jadi supaya dia nggak maksa-maksa ya, yang tanda tangan kan nenek apa anaknya nenek? Iya, nenek kontrak 5 itu nenek semua Mas. Nenek semua. Nah di kontrak kerjanya sampean itu kan ada alamat yang harus bisa kerja itu yang tertera di situ gitu loh, bisa dipahami nggak? Iya, nah, bisa Mas, paham. Nah, aku ke tempatnya dirimu itu udah ngalah, oke kok saiki aku mbok suruh ke sana gitu. Lah sampean ngomong, sakjane maksudmu iku apa? Dikai ati ngrogo jembut dikono ngono ae. Karena sekali lagi sampean kan sama nenek. Kalau sama dia ngomong keras juga nggak ada masalah menurut saya. Karena kalau orang nggak pernah ngelawan Mas. Nah, nggak, makanya saya kasih tahu. Iya. Sampean boleh dengan cara sampean manut aman. Iya. Wis meneng-meneng, gak rame pokoknya gak gelem, boleh. Iya. Karena orang Hongkong iku nek gak ditutuk ndase ora krasa. Bisa dipahami nggak? Iya. Nah, bisa Mas, bisa. Nah, jadi supaya sampean ndak merasa terbebani, supaya sampean ndak merasa aku kok koyok ngene-ngene amat. Ya mau nggak mau diomongin. Orang Hongkong itu kalau nggak ditentang, kalau nggak dibalesi omongan, gladrah nang dindi. Sembarang barang dieret-eret kan kayak gitu tuh. Iya. Barang-barang gak bener ae dikongkon awake dhewe. Bisa. Jadi kesimpulannya saya nolak itu nggak masa, bukan salah saya ya Mas. Ya persoalannya itu bukan menolak saja. Persoalannya dia mengintimidasi. Dia marah-marah. Iya, memaksa. Ah, dia Iya, ngintimidasi, dia marah-marah. Itu yang bikin sampean stres kan? Iya, oh, sudah tak ikutin kontrak 5 loh Mas. Aku selalu ngalah. Kasih 2 tahun setengah tahu. aku bantu, Mas. Kasih tahu Mbae. Kasih tahu Mbae. Sudah Mas, sudah tak kasih tahu ini, sudah ini. Aku nggak mau Nek, aku walaupun dikasih uang saya nggak mau Nek. Tetap walaupun anakmu nginter minit saya Nek, pokoknya satu Nek, aku nggak mukul kamu, aku nggak Sik. nyuri uang kamu, Sik, aku nggak sebentar. kriminal. Sik sebentar. Iya Mas, Wong sing tanda tangan nenek, ngapain dia nginterminate? nggak semua anak sing interminit kuwi. Duh, sing tanda tangan kan nenek. Iya. Iya, berarti terserah nenek loh. Lapo kok sampean bingung karo anake? Yang ku lek make jenenge make mbok menawa mbelani anake Mas. Iya gak apa-apa, berarti sudah selesai. Sampean ngene lho, Iya, sampean aku sih. rungono aku ngomong, rungono aku ngomong sebentar. Iya. Iya Mas. Sampean sudah 4 kontrak. Oh. Nginterminate sampean ya. 4. 4 kontrak. Iya. Nginterminate sampean itu long service loh. Oh. Paham Iya, nggak? iya Mas. Makanya Mau ngeyel loh. bantuannya, Mas. Makanya ngeyel loh ben diinterminate oleh long service. Lumayan. Nanti sampean bisa bantu kan Mas? Bantu apa? Yo lek sama aku diterminit ngono ku lek lek majikan ki nggak ngeki aku koyo ngono kuwi sampean iso bantu apa ora? Loh, Ora, kan Mas, ada aku, Mbak. peraturannya. Kalau Oh, ada ya, majikan Mas. lebih dari 5 tahun mempekerjakan sampean dan dia tidak membutuhkan sampean lagi, itu artinya kan nginterminate. Oh. Makanya Membutuhkan tidak membutuhkan itu terminit ya Mas Ya. berarti kuwi. enggak, yang kalau dia yang tidak membutuhkan itu Membutuhkan. interminate. Kalau Terminate. sampean sing gak mau di situ break. Lah kalau sampean yang nggak mau itu sampean nggak dapat. Oh iya iya iya. Tapi kalau mereka yang nggak mau ambek sampean terus sampean disuruh pergi one man notice, sampean dapat long service. Kalau nggak dapat kita bawa sidang ke labor. Eh, Iya, ngono. heeh, Mas. Intinya kalah menang sampean niku panggah menang, ngeyelo mangane. Lah iya Mas, aku ngene tak kei dhuwit, aku mau aku ngono. Ngeyelo Aku wis pasrah pokoknya. Mas. Iya perkara diterminit ya wis pasrah lah, aku wis pasrah. Iya, oleh Wong aku duit mau kok. kok dipeksa. Wong diinterminate oleh duit. Tak kancane nang labor. Oh, tenang Mas, maju Mas. Wis, ayo Maju Mas. gaspol, aku seneng nek karo ngene Mas, iki. kan iki kan aku gak salah Mas. Dek iku kan aku kerja di tempat liya Mas. Wis tak bantu Iya, 2 iya. tahun setengah lho Wis ora Mas. apa-apa Ya wis. Allah. Oh, orang ngurus salah apa enggak. Begitu sampean diinterminate, lapor ke labor, kita dapat long service. Mas, yang Lumayan penting kan tuku omah oh, neh yang penting sampean. kan satu yo Mas yo, aku gak kriminal, gak Iya. curi uang, gak Oh. mbae wis iku wis Mas. Wis tuku omah apa tuku bojo? Gak tuku apa-apa, wis rondo, wis menengo dhisik iki ngurusi mak lampir iki yo. Iku Mas ngene Mas, kok iso yo Mas? Iki anake mbae yo Mas, jare omahku ora usah diberseni, kowe nang omahe kono ae. Kok iso mengorbankan omahe dhewe demi pacare kuwi Mas? Kan heran Mas. Sik, sik, sik. Nek sampean nggak ngajak bahas tentang iku, aku iso mbok jak bahas, tapi itu gibah. Sekarang aku bilang, kalau orang sudah jatuh cinta, walaupun jenisnya Iya. berbeda, ya kan? Iya Mas. Walaupun jenisnya sama, ya wis ngono iku. Sampean sampean aku nggak usah cerita ya, nggak usah cerita. Iya ora usah. Delok delok Pokok koncone poinnya ngene lho, iki ngene lho, rungono sik, rungono. Iya, piye, piye. Pertanyaannya Oh, sampean oh, tadi oh. kan kok sampai mengorbankan, sampean ngerti nggak? Konco-koncone dhewe sing koyok ngono, nek belanjakno sembarang kalir piye? Kan ngeri toh. Eh, tenan. Nah, ya Ih. wis iku jawabane. Iya. Bisa dipahami? Bisa Mas, pokoknya Iya. yo Mas yo, aku nolak ndak salah yo Mas. Iki wis buktine sampean yo wis. Duh, kok- Iki mau wis ngeroweng-ngeroweng Mas, nulis Mas. Aku iki anu, I respect you, I respect you. Wis, aku wis ndak-ndak jari ngene. Engko iki lho awakmu kerja kono iki dibayar, uangnya dikekno makku, engko dikekno nang kamu. Aku ngomong, "Maaf, I'm sorry, I say no." Wis. Sip. I'm Aku sorry, nang I'm say no. Saya kerja di Ah, rumah lek ibumu aku ae. nang omahmu karena kowe anake mbahku. Lah iki dudu sapa-sapa. Pembantu nih Filipinmu 3 minggu seminggu ae wis minggat kabeh. Oke. Ya ono pembantune ndak seneng Mas. Di ndak ono betale, ndak ono pembantune aku tok sing digusra-gusra. Mas, sudah ikut sampai kontrak 5 Mas, kurang sabar ya opo aku Mas. Bayaran pancet 4 6.30 Mas. Kontrak 5 4 7.30 Mas. Nrimo aku Mas. Siap. Kontrak 5. Yo ngeyel, saiki gak oleh nrimo, saiki ngeyel ben di-terminate. Nek di-terminate long iya, service cair. Wis cocok pokoknya sampean bantu lo Mas. Iya lah. Perang wis Mas. Wong mosok sampai 8 tahun ora dikek opo-opo. Perang lebor. Siap-siapkan semuanya itu ya. Bukti-bukti bisa di-print. Iki iki engko lek anake meksa-meksa aku panggah no wis no ya wis no ya Mas yo. Gak salah aku yo Mas. Yo. Lah perlu saiki gak usah ngresiki, gak usah ngresiki omahe anake, ngresiki omahe mboke tok ae. Lah kok ngomong ngene Mas. Aku lho ndak ngongkon kerja omah 3, jare aku lho ngongkon kerja omah 2, omahku ndak usah berseni, awakmu kesana ke rumah ke Happy Valley, bantu dia, rumahku ndak usah berseni, jare ngono. No way. Rumah 3. No way. Jare ngono ndak free, kamu kerja ndek kono. Aku ngomong no, no madam, aku ngono. No madam, no way, no way. Wis. Nah, ayo wong parteman lho akeh Mas, apa golek aku kudu-kudu bayar. Heeh, kowe nek golek tak wehi arek parteman ngono lho. Heeh, tak golekno aku. Iya, sip. Mantap. Mas ngerti ra Mas, lek parteman ku jam-jaman Mas. Lah aku ku lho Mas yo, sebulan lho dikek mek 500. Rono kuwi lho Mas, seminggu ping 2 ping 3 Mas. Mulai jam 12 sampai jam 7 bengi Mas, jam 8 kadang. No. Sampai aku kena asam urat Mas. No. Pokoke saiki sekalian omahe anake barang moh ngono wis, moh aku. Iya wis, bayaran gak sepiro wis Mas iki. Wis gas. Iya, bayaran gak sepiro. Moh wis, pokoke moh wis. Siap, menang. Intine aku wis takon nang sampean ya Mas iki. Heeh. Wis tak rekam, garek munggah nang konten ae. Beres. Heeh, maksudnya iki aku wis ono edukasine lho Mas, ngerti jalur-jalure ngono lho Mas. Engko lek memburine ono apa-apa, aku iki wis ono pegangane ngene. Dadi aku iki salah apa bener ngono Mas. Bener, gaspol. Bener pol, wis nek salahe menang. 8 tahun iki wis mlaku kontrak 5 sik disio-sio karo bosku. Gak pernah aku komplain apa-apa Mas. Wis. Tambah gaji aku ndak tau njaluk. Wis. Tambahi monggo ora tambahi monggo. Wis. Malah didek-idek kaya. Oh iya, njok keplak ndase. Oke? Aman? Iya, ora bersyukur duwe pembantu meneng-meneng ini. Oke, golek liyane jek akeh, rasa bingung. Udah, sok mau dipecat, aku golek majikan nemu ora, Mas? Nakeh sak bajek majikan, sak eret-eret. Mulai sik ngecas-ngecas karo bojone, kangen anake. Aku sing arep dicas, rondo ora duwe, ora ono sing dicas-cas dan duwe manuk emprit. Yo engko ambek bapakku akan kena bapakku. Kan sampean tawan lagi jek ngomong serius juga jek guyon. Kan sampean wis tuwek. Lho le yo ben ora sepaneng sampean ket mangken emosi. 43 iki Mas. Oh, jos. Malah jos bapakku oleh vitamin. Nek sampean gelem. Tadi kenalan apa? Sing nom-nom sing glowing ndak lemu wis tuwa. Lah yo karo bapakku ae. Oke. Mas, dadi lek intine aku iki ngelawan ndak masalah lho, Mas. Oh, nek iso nglawano ae malahan. Tak menang ae tenanan. Tak menang aku tak golek majikan ngono. Aku takon nang agenku, Mas. Ora dianggepi. Enggak apa-apa ya. Iya iya, soalnya sampean nanti long service ya. Aku tak golek agen sing lek ono masalah bantu ngono lho, Mas. Ya Allah nelongso tenan. Saiki ngene lho. Kontrak nang agen kono. Tak kandhani. Mas Andro. Nah, saiki tak kandhani. Sampean ora dadi agenku lek sampean telepon tak angkat. Piye? Kurang piye aku dadi wong? Lah makane iku, Mas. Kurang piye dadi wong? Anake wong-wong anake ejen-ejen sakmono mbeyane aku ora ngerti, nelpon aku ya tak angkat, takon ya tak sauri. Weh piye kurang piye? Terus apa? Beri sampean wis ngerti. Makane aku apa njaluk duit ke kalian kan ora, aku njaluk duit nang YouTube kan gitu. Bu yo ngene lho Mas, Bu yo lek ono masalah iki didemi anake titik ngono lho Mas. Yo anu lah Mbak, ngono ndak ono lho Mas. Yo wis ngono ku lho Mas. Ora usah arep-arep ndok blorok ngendok. Mereka ra gelem ngurusi, sing liyane ngurusi akeh. Di telepon aku ndak diangkat ya Mas, tak telepon. Makanya aku langsung telepon sampean kebingungan nih Mas. Heeh, nelpon aku langsung diangkat ya. Oh, untungnya ono sampean karo Miss Yuni Mas. Setidaknya kita itu ono pemasukan ngono lho Mas. Seumpama ngene terus memburine ya apa lah. Kan dari YouTube sampean ngono Mas, sebelum melakukan sesuatu harus mikir ke belakang sih. Wah, asli pinter sampean wis ndelok kabeh gitu. Sampean selalu mengucapkan iku wis aku ndak tahu wis. Pokoke ucapane sampean selalu lek mbake nginter mbake lek ngebrik ngono kuwi, Mbak sampean harus mikir memburine ya apa ngene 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 lah. Iki makane iki. Mantap, mantap. Masuk Pak Eko. Masuk ulangane sampean Mas. Tenanan. Wis, pokoke nek apa-apa telepon. Wis ngene ya. Iya. Apa meneh? Heeh, Mas. Cukup. Matur nuwun wis ngene. Pokoke lek ono apa-apa tak telepon iki, Mas. Gaspol, siap standby monitor. Terima kasih. Assalamualaikum. Ye, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa ya, aku seneng ini semangat. Dan bener-bener kata-katanya itu nek arepe ngebreak apa-apa pikir mburine melakukan sebuah tindakan iki asli nonton full teman-teman. Terima kasih ya sekali lagi buat teman-teman semuanya, saya sangat terima kasih. Kalau apa yang saya lakukan ternyata membuat teman-teman merasa jauh lebih kuat, jauh lebih nyaman, jauh lebih dari sebelumnya. Sekali lagi, saya manusia biasa yang juga syarat akan kesalahan, juga pernah ngelakuin salah, pernah juga menyakiti. Saya mengucapkan mohon maaf apapun itu ceritanya, baik salah dan yang saya sengaja ataupun tidak. Intinya terima kasih buat kalian semua yang selalu nonton saya. Kita tetap semangat, kita bersama-sama saling mendukung satu sama lain, berempati, dan sekali lagi keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.